Marandana nggih saged. Nggih. Wah, Mas Purba Mayangkara. Saking dalu, Bapak. Wah, Mas Purba. Ngapunten Mas, ra iso mampir teng dalem jenengan kula keliling ngiteri pondok anak kula ning nggih mboten ketemu kali anak kula. Nggih. Pun lali anak kula ketok. Tak telu Ibram. Ngono kuwi. Nggih, matur nuwun Mas Purba Sasongko. Wah, lek bab sejarah karo babagan religi, karo babagan uka-uka takono karo Mas Purba kuwi. Buka channel panjenengane kuwi. Ayo. Iya, Nduk. Apa, Nduk? Nggih, gegarane niku nggih. Oh, gegarane. Nggih. Monggo bawa gegarane. Bocahe alus, suarane yo alus, budi pekertine apik, sopan santune yo temaka tenan. Nggih, amin pangestunipun panjenengan, Bapak Ibu Kesi nggih. Dipertahankan ya, Nduk ya. Nggih. Nantian sampean setalane dadi sinden saya melejit, Amin, saya amin, kondang, amin. saya larang ning ya ben Amin. etika itu yang pertama, yang utama Nggih, itu. leres. Nggih, ngono kuwi. Lebet pisan luput pisan pisan kena pisan. Sampean ben rada kemenyek rada kemayu tak kei contoh. Nggih, pripun? Mbak Tuti nggen kuwe, Mbak. Pripun? Luput. Ayo Mbak Tuti. Bengi. Mbak Tuti ayo Mbak Tuti. Luput. Luput. Ayo. Luput pisan kena pisan. Nah, Jan. Endel nggih, Pak. Hah? Suaranya itu loh. Kok endel piye to? Maksudnya nganu manja suaranya manja. Ora endel kok Lah endel. pripun? Ondol. Kewek ding. Tuti Endelita. Wah, ganti jenenge nama. Dhewe, bagi Ya. kayak kaos ngendi dhewe. Jen. Ape, makasih Mbak Trias. Terima kasih Ibu Tuti. Iya. Iya. Numpak jaran iya. Yen gampang luwe gampang yen
apane ya Mas Gareng kok iso mak jedul rata-rata kok jos-jos ngono. Wonten tahune, Pak. Tahu. Tahu to? Iya, Tahu tahu apa? dari Kediri. Oh, tahu kuning to? Nggih. Oh, tahu takwa. Oh iya. Ayo. Tahu takwa, udang garam. Ayo wis luar biasa. Biyen mak jedul Suwargi Mega kae. Nggih, ya Mbak Mega. Terus mak jedul nek Niken Salidri ya Nggih, Mbak melejit. Niken. Terus Alhamdulillah. Sampeyan Lintang Kair mak Amin. jedul. Mbak Birgita mak jedul Ya. langsung. Nggih, Mbak Birgita itu juga dari Kediri. Ayo mulai melejit ya. Mbah. Asri. Oh iya kaya Kediri asri. Asri iku. Ya, Nduk. Tan kena tinumbas harta ya padha karo Ponorogo ku ya sinden-sinden hebat ya akeh wiwin biyen ya. Sindene Pak Anom sinten Bu Kesirian Bu Sri Atin ya. Ah Bu Sri Atin nggih Mas. Ah kaya Ponorogo mak juwedulne Pak Miatin. Dan lain sebagainya. Apa kaya Angga, coba diaturake. Neng kuluk. Ya. Terus nandang susah sapa sing ngancani adik aku tetap setia serta tetap tresna ya Kang Mas nalikane bunga susah arep dilakoni ning saiki bareng mukti awe kelanjur malah lali marang aku Siti luar biasa. Ngrasa tenan. Lintang Kairo jenenge ya jos. Heeh. Lah meneng YouTube ya cilikane Lintang iki tau viral pas ada wayangan ning Nganjuk. Iya. Nggih, alhamdulillah nika. Nggih, wis entuk pirang-pirang dolar lho, Nduk kan. Njaluk apa piye? Dalam Njaluk dolare apa piye?
Dolare pripun? Lah ning YouTube ku kan tak unggah, tak ketok tak unggah to. Nggih. Penontonnya nganti Wah, apa nggih. jutaan ya. Jutaan alhamdulillah. Nggih kaya ngono kuwi. Dadi asline lek sampean gelem menurut merunut sejarah gitu. Nggih. Sampeyan iki bibit kawite mulai diel mangkate saka aku kae. Nggih, Pak. Gitu. Akhire kabeh kan ngerti lintang Kairo lho kabeh ngono kuwi. Nggih, datang pundi nika Kedung Ombo. Kedung Ombo Kedung bener, Ombo. Tanjung Anom. Nggih, Tanjung Anom. Biyen nebar kuwi bapak yang ngger wayangan lintang Kairo dijang padahal anu mboten saged. Yen saged lintang Pabayun ya ngono. Nggih mergo ya laris lintang Kairo adoh ora. Ayo. Entekne, Nduk, yuk, Dayu. Matur sembah nuwun, Bapak.